Sen loku. Montor-montoran. Montor-montoran nih Pak Ed. Nerpadus. Sapi nerpadus. Duwe. Neng gubuk. Neng gubuk kan sitok neng dak nggon mbuh ngene sapa, Pak. Anu kae. Piye? Jerene kerupuk. Kerupuk ae kok. Ning kene lho. Piye? Kata-katane ngombe wedang kopi iki. Heeh. Karo karo kerupuk. Kerupuk. Ngomong kata-kata kurang permai saya minum. Mbah, Mbah. Perang. Kehabisan kata-kata wong yo. Kata-katane Pak Sutri kan kita sambut kehadiran Bapak Menit. Pladen. Pladen jadi. Yo rata Mbah No, ngapik. Gak nduk gak ndugluk Mbah No. Repeh. Repeh. Sadali bapakmu yan ning lor kono lho jere. Oh iya jere kene-kene Pak, ngati kene nyabu. Ngeter rene. Kan ngeter rene.
Karep pamungkas. Ya turane kuwi. Yo Dan, Sampurno. Karek goreng kerupuk. Kemajon, kemajon kuwi. Nah. Nah. Wis dijajal. Ibu turu kok. Kenjeng ya? Wis kono kan kaya gitu ta. Sing wong okah kaya gitu. Apa enggak jadi sing ngarep. Enggak bareng kula won sak mangkate karo karo aku kok. Ben bareng aku. Yo ki sopiran ki? Geret ki? Sik, pacule rung ditata, Bu. Pacul, pacul. Loh, loh, ben muru. Pacul ombo. Sik, mobil, Bu. Tadi gue salah balik ya, gue kira-kira balik ngejar di kancan. Sing ora nggawa sepeda. Sing nggawa sepeda Mbak Kulo. Apa, Mbak? Sing nggawa sepeda Mbak Kulo. Hah? Wedine kon ngedukne.
Cek kapan ini ngedoknya aku karo sapa ke? Pak Sunar, Mbah Ban kae. Tapi yang ngulon kabeh kok. Ngedok ngulon. Siapa ini kari dewe ya? Pak Mangil. Kalau itu pelan.